wakil rektor. Jan bosok. Luwe bosok jenengan, nggih kula tetep seneng kali jenengan wae. Yo aja kaya ngono to Suminten. Lah nggih kula namung panjenengan sing nawang ten jero ati kula niku namung jenengan. Yen tak pikir-pikir kaya ngene to rasane rekasane wong dadi wong bagus. Kang diedani wanita yen tak tolak mesake, yen tak tompo aku ra tresno, kepepete tak coba dhisik wae po yo. Lah nggih ngene niku dicoba riye. Posike to aku lagi mikir kowe ndang ngoyak wae. Lah ya wong sing tak karepe yo sing kuwi lho, mbek gelemnya ngono lho. Ya ra iso ya nya. Nek kowe nya aku iso nandangi, nek aku sing nya ning ra iso ngapa-ngapa. Njur piye? Ya jujur nek. Jujur. Piye? Lah aku nek karo Tatin ra iso ngapa-ngapa nek no liyane dicoba ayo. Lah karo aku ye. Oke aku. Ojo karo aku piye? Amon ati pawi ne ampun ngompol to Kang Mas. Aku ki pancen dadi priya ning ora tau srawung gepok senggol marang wanita. Napa inggit mah? Yo ming karo kewan-kewan kuwi aku. Sakniki nek kalih kula pripun rasane? Yo pedes muasin. Terus? Perih. Apa kuwi jenenge pedes? Kembung. Kok iso kembung? Tawa-tawa obate lho. Perih kembung. Lebut pisan. Kang Mas. Apa diajeng? Purun nggih. Kowe meneng wae ya, Mna. Iya, aku ning kene karo nyimak. Suminten. Kula. Aku gelem karo kowe. Delok wong do kentir. Ning siji kentir loro elek. Aku gelem ngepek garwa kowe. Nggih. Nanging ana sranane. Napa? Aku ora njaluk bondo donya mergo aku wis duwe. Nggih. Aku mung njaluk patine sehono. Jenengan purun kalih kula yen siana mati? Heeh. Kula sumanggaaken, Ndara. Apa? Pun pejahi ta? Heeh. Matur suwun penyakit. Nggih kula mboten tegel nek kon mateni niku. Lah ya timbang le mati esuk ben aluwung saiki, ra ngono to? Among, kok among ati terus ya? Kok kula ora pindah gitu? Aku nek wis ngene iki lali terus lho sing tak eling-eling jenengan. Luput pisan. Kena pira? Ping telu. Ya manut kena ping pira-pira sak kuatku wong. Lah nek kira-kira jenengan nek pun kalih kula ajeng ping pira? Muter-muter nek iki. Emban. Aku tukokno. Menika gendewan iki. Hei, iki ketoprak kok dadi wayang wong. Keten to gareng kon jukuk ke jemparing kalau. Nyun sewu ndere. Ndere sino. Pisan. Kula cepengi nggih. Ya ning aja nggon tangan to. Lah napa? Wong alternatif liyane sih ono kok dadak-dadak nyeklita. Lah ngen pundi? Ya sak lilamu wae sing kira-kira cukup kok. Nggih wirone niki nggih, wiron nggih. Kula cekeli wirone. Den, aku ngengei den. Aku ki malah deg-degan dhewe cak cek. Oh ya jantung. Lah niki wirone sampun rusak niki lho. Kula benake nggih. Iki sing rusak sak wonge kok. Yen gampang. Ih. Luwe gampang. Nah, mbok demok ngono kuwi lho kit mau. Mulih wae posa. Tak kira wis elek. Elek yo. Mulih yo. Aku yo rasane. Heeh. Ya kok elek.
Oh, ketopraknya kok asu ya banget. Kowe arep muni ngono ta kowe? Ngerti aku karo batin atimu. Yen angel angel ka langko kaya mbantu urun nggih yo tak pikir-pikir dhisik kaya dipikiran semester ngarep kuwi aku sih kudu skripsi. Jadi tak rampung nih disini. Jenane mboten kurun kula edan lho. Mbok edan saiki. Lah nggih niki pun ajeng edan nek jenengan ora gelem. Ya saya edan wong loro ya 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 ya. Ya. Aku nek edan anu lho. Apa? Kocok dadi ngono-ngono kae lho. Gusti Putri, kula aturi bantal dawa. Kula aturi ele. Bantal dawa apa? Kaji sih aku ini apa leh? Sah, kuing kok tak goneng wayang. Wah, kita gelane kau mata bocor ke? Oh, ganti. Yo ganti. Bantal cendek. Napa? Kula aturi mandek. Aku wis ra iso tenan lho iki wis senengku tenanan lho karo jenengane Mas Broto. Ampun ngaten nggih. Ampun ngaten pun bali mawon iki. Ngene wae. Bantal dawa. Bantal dawa tak aturi. Jenenge guling. Kula aturi eling. Kula aturi eling. Kaca pecah. Apa? Beling kula aturi eling. Terus? Terus. Beling. Turu mengkurap. Turu mengkurap. Apa? Ora pati mengkurap. Jengking. Ora pati yo mengkurap. Nek mengkurap pin dlosor nek jengking yo rada diunggahke sithik.